ndase dhisik aku. Lah niku mau sithik matrit tok. Padha-padha berkesan. Oh iya. Soale lah. Adalah ya ampun. Gogon kok ya teko. Ya ampun. Gogon kok ya. Sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Ya tak tampa tiba sepadha-padha. Kula tampi asa kekalih kula petek wonten mustaka lumuntur wonten dada ndamel ngicaraken sakit mengki. Sakit kok jeger. Masa gak aku. Kowe upetek wonten jaja ndadosaken jimat. Kok ndadosaken lara mengen. Sebetulnya. Kowe iki lagi waras baru nam kena penyakit gemar menggambar. Demam berdarah. Ngaturaken ngoten niku Kena penyakit kula demam berdarah. mriki. Aduh kapan ngomongnya? Lah mari kene. Mungkin